warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukurillah. La kaula wala quwata illa billah. Amin. Dumateng para bapak sarta ibu ingkang siyama hawuh wonten ing majelis wonten ing dalu Ibu Supriyatun sawarga. Ing mriki kudu wonten ing ngaso panjenengan sami bilih mangke tanda kaduk sopan santune anta basa utawa anta wicana kok kirang jepikipun dalih dumateng bapak ibu sakelan rombongan marga utama miji saking kanggo krajan kacamatan Undang Kabupaten Kudus nyunggungi pangapunten ingkang kathah. Mriki rombongan marga utama dipun datengaken dhateng Ibu Supriyatun saboten sanes dadi angnawat utawi bocah sengkalan ingkang putri ingkang asma Ki Sri Rezeki ingkang dados putri Ontang Anting pramila badhe dipun dongengake dipun lokari anggenipun dados putra Ontang Anting boten dados putri ingkang Ontang Anting dados putri ingkang soleh solehah patut dipun ibu pramila bapak ibu sakelang mangke kok enten tanda tanduk sopan saka santun anggenipun dongeng-aken sejarah pangrawatan kok kirang jepik ing penggalih dumateng bapak ibu sakelang ingkang sami rawuh kula ngundhungi pangapun ingkang kathah. Pramila samangke badhe dipun dongeng-aken kadang kula pentul kados pundi sejarahan dedongengan pangrawatan kok wonten putri Ontang Anting mok setunggal kok dewat kados pundi. Lah samangke badhe dongengake kula saged sumangga kadang kula pentul saged bantu panjenengan. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri yawadin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. La haula wala quwata illa billahi aliyil azim. Amin. Dunging para pamirsa kakung suwana putri. Dene sedaya kala wau ing mriki ing dipunstani pentol kalih tepung. Namung saderengipun badhe ngaturaken dongeng-dongeng ingkang badhe dipun-aturaken kala wau. Wedal sakmenika kula ingkang badhe ndongengaken babagan putih tunggal menika kawitanan wonten. Pramila ing bisa sedaya mawon para bapak, para ibu ingkang hormati wabil khusus dumateng panjenenganipun Ibu Sofiatun dalah bapak Yainal Arifin. Piyambakipun kagungan kajat nggih menika boten sanes badhe arwah putrinipun Bapak Kasbini ingkang sampun almarhum rene bebrayanipun kalian Ibu Sofiatun kagungan putri setunggal. Menika menawi untuk ugali pawinasih para guru-guru pinter putri setunggal menika Nandang Sukerto inggih Ontang Anting. Pramila pas Bapak Yainal Arifin dalah Ibu Sofiatun badhe angrat ingkang putrinipun Bapak Kasbani almarhum sinarsa kados pundi Bapak lan Ibu menika tinggalipun Bapak Kasbani ugi-ugi sadèrèngipun kula badhe minangkani ndongeng babarwatan awit Bapak Kasbani ingkang sampun nggih Bapak Kasbini ingkang sampun sumari wonten kalagu ugi ingkang sampun kapundhut pangsarigusti ingkang maha agung menika
kula dalah penjelasannya monggo dedingak saged dipun paringi padang gede jembar pagar lepas sesa kubur sesa neraka kedaku umatipun Kanjeng Nabi Muhammad mugi ing bidangipun pikantuk swarganing Allah. Amin. Baik kita saking menika Bapak lan Ibu sampun cetha gamblang putih tunggal menika ateges istilaripun nggih menika Bapak bekas bini menika putra tunggal ingkang dipun paringi nggih menika Mbak Ayu Ike Sri Rezeki. Niki kula badhe ngaturaken nggih menika cikal bakal utawi daya ingkang bausa wonten ing dusun menika mriki Keranggan nggih menika sepindah cikal bakal wonten ing mriki Syekh Abdul Rahman nomor tunggal. Ingkang nomor kalih Mbah Bowo nomor 3 Mbah Nyai Simpen nomor sekawan Mbah Singowangi nomor gangsal Mbah Den Kudo nggih Den Kudo nika sedaya kula suwuni saged kemasilain apa tujuanipun Bapak nggih menika Yainal Arifin kalih Ibu Sofiatun anggenipun badhe ngruwat putrinipun Bapak Kasbini almarhum mugi kanthi slamet boten alangan menapa-menapa putri ingkang diwuwat langit dados putri ingkang salehah. Amin. Lan iki wonten tetembungannya ajeng wau purwa utawi ruwatan. Purwa menika kawitan karo dadane saking menapa ruwatan urut kekuatan. Ana ing tanah Jawa semono kae kalebu panggonane ana ing kidul kulon saka arah kidul kulon semono kae arane alas Kedung Magelang. Alas Kedung Magelang nalika semono ki kedung ning sisih ana Magelang dadi semono kae. Mula diarani Kedung Magelang. Gawat maliwat-liwat bebasan jalma para jalma mati saka wong batu mangane. Kowe kok medeni aku lho. Ning gawat koyo apa isine pawuhan sing kepen dapat alas semono kae. Wong saka iki wani babat alas sing jenenge alas semono kae ora liya, Mbok. Pentul karo kebet saka negara Mesir. Sandale sarwa ireng kulit ireng. Samu barang ireng kabeh irunge megik mentok. Lah senajan wong kok Mesir wani babat alas seko piandene apa wani mlebu alas dheweke diandel telu cacahe. Apa kabeh Siji sirep dikono do wewe putih buku-bukune. Sing loro lanjang sura sing telu kudu disawet. iku ana dhewe-dhewe. Ya betul karo tembeke beda-beda jenenge ya beda-beda kekuatane. Kaya ngono. Siji sirep dikono do wewe putih buku-bukune. Ing mengkone kono alas setro godul mayu to alas Kedung Magelang. Nek wis tak tibani sirep bisa disene alas kono padha lupa daerah daerah Kedung. Lupa kan ban sirepe betul kak wonten, Bang. Kabeh pindho to. Besok sing nomor 2 Lanjang Sura. Mbok menawa ing kono masangar sing dapat dene manusa ra kuwawa. Nek wis tak tamani pusaka Lanjang Sura tanahe bakal bisa subur. Padha semen adem ayem kapatokan. Sing telu kudu sangut. Apa maksudku disanut Salah sawijine kewan kok ing semono ora padha gelem lunga saka papan kono. Ditamani pusaka kudu sangut tetes mati ora tetes yo mati. Kaya ngono. Kadekne opo paling mlebu alas itu sing ati maliwat. Sapa sing mlebu alas itu Lakon jagar saka negara Mesir jujug ing alas Setra Banyuwangi. Ya ndek dicakake kabeh sing alas kono resik ora ana kewan kang wani ganggu bentolan tebel. Sak banyune to. Babat alas babat rumasa sik lan rumasa tok ombo. Ing maune ra ana dumadaan ana sing depene ana gunung dhuwur tengah alas kae. Gunung apa kok ngarani gunung? Nek gunung dhuwur tur gedhe kae oleh ngarani betul semono kae Gunung Serandil. Gunung Serandil. Yo, sak banyune to. Gunung Serandil lan kisakan parane dumati nyanake goro-goro. Pedhot alim ngamedhun anggan udan terus bedhek mati beto. Ah, udane to kandaran Sirepe udan terus sirepe bedhek mati beto ngarani Gunung Serandil. Bekah
Cacahé gunung sade judule kewan loro gajah putih karo macan putih. Gajah putih macan putih. Ya sak banjure to. Gajah putih macan putih entek metune saka gunung sandil. Jumudire kewan loro bisa tata jalma wedine manusa. Bisa. Catuan akolan koyo kowe. Ya sak banjure to. Goleki wong tuane. Gajah putih macan putih rumangsa dheweke gumun. Anane anak kudu ana sing anake. Ana aku kudu ana sing ya kuwi nglairake. Gajah goleki wong tuane. Golek. Ya sak banjure to. Ing kono ketemu karo Begawan Akimaya anggone goleki. Begawan Akimaya ditakoni. Ya. Nek kula menika mboten ngertos kanthi Begawan panjenengan nyaminipun sinten. Nek kowe takon aku nggih. Begawan Akimaya sing mengko gunung sandil kene iki aku. Kowe gajah putih macan putih. Lho kok sampun ngertos nek kowe gajah putih macan iya. Sebab sing mengko gunung sandil kene iki aku mula aku ngerti kowe kabeh. Sing kowe gajah putih sing kowe macan putih. Tak manuk, wong kene digogo dak ana kok. Lau ana apa sing mesti? Prawan jago ilang. Ya kuwi iki ra mantuk dukane kaki legeye. Sebabe kowe dikon jaga pojok papan. Kaki, Dalan sakane pepel kaset. Tuwa kok ngalamat. Aja nganti bare nek don nggawa bali sedulure anom si Prawan Jago. Ewon dene nggawa bandang kewan sing ditakono lho Mas. mbok ana pacene iki. Gar amarah alamah Sophia lan ngomong. Sakwise ketakon goleki kadang anom si Prawan Jago bisa malah-malah bali nunggu badan kewan seperti gede nek aturane karo pancen iki. Nek pancen iki bocah bisane selamat iso metu. Gua gambari kewan iki kudune bocah iki lebono guru kewan iki. Lebono kowe tak panestui. Kowe mapakaking apa njolan orane sing nyidha putrimu, aku tak kampuran tak nutuk ati pangeranku sing kudu lampah. Kowe tak panestuni iso ngaku lan orane. Wis assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya. Nek nitik katuragane kewan iki masa tubriya. Nek tak saweg dibilani banget mripate sak terbang-terbang. Ambane cangkeme sak sumur. Untune rang-rang dene linggis. Ulune gimbal najan apa wujud kewan. Titah sing uripno ning donya kae
sing wajib kuwasa ke manusa. Ora bakal kewan kalau kaya apa ora bakal kuwasa. Sing manusa iku manusa. Sebab manusa sing urip ning alam dunya, sing duwe pikiran budaya akal. Yo, pancen iki mbok bro sing Hidra Putri ki sing Prawajra. Tak takonane panjenengan dhewe. Sugih kendel Balwanyi Hidra sing dadi wongkon. Bismillahirrahmanirrahim. Tejo-tejane suleksana kang ngaton. Di sana anggonmu pusat koso sak isine paling sak dhuwure bareng. Ganjel kaya dene mriki malang kaya dinondo. Nek pancen kuwi tegak kesemar mesti maju. Mburi saka dipinaken ngarep dadi aranmu. Nganti gawe tengake wong-wong anggere paling persoalan tunggal sebab ngerti gambarmu kang dirani kaya ngono. Di sana. Betakon kang pungkasan. Nek kan bisa ngomong jawab kan jujur. Nek duwe papan gunung di papan gunung. Nek duwe jeneng sapa? Aku kan bakal ngajak ngomong dadi lekaku. Jawab jujur di sana. Berapa diri gelap nyamper. Sama ngomong. Oh, jagat Dewa Pawasane Gusti Kang jagat. Jawab jujur. Tambuh kawan aku kowe. Kok jenengmu? Tolong aturo. Bapak pisan lagi iki ketemu. Wedi kene wong. Nek iki kabarmu ora wedi karo kowe. Jajal. Rumake kupingmu lek nomor 4. Lah totong lek nomor. Yen pancen durung ngerti aku. Sapa? Senadyan kono ngarsamu iki. Kena sing dadi Bathara Kala ya iki wujute Ke Bathara Kala. Layak-layak ana wong Bathara Kala padha wedi kasunyatan gambare jejelane banget ngene. Iki to sing Bathara Kala. Lol. Ya, najan apa wae jenenge Bathara Kala. Lap saiki. Rene mosok aku susah ngene sedih sebab aku duwe anak siji arane Prawajra. Cilik tak klek-klek. Tak kudang-kudang. Durung suwe anggone klek lan ngudang. Durung tanet anggone ngomong. Mahlu mosok iki omah kene tak golek tekan ngendi? Tak takokake to teparo nyawa itu ora. Ngerti lu nganti Prawajra iki. Ngono pungkasane kok ora duwe to amar alu amar sudamu tak kon goleki. Ya ora bisa namake duwe to di Prawajra iki. Malah kowe diaturake karo Aldina iki ketok. Sing tak dawuh iki Hidra Putri Prawajra. Kuwi betul. ora bakal tak selake. Kowe to. Sugih ketel Balwanyi dadi wong kon. Weh, Bathara Kala. Ana apa? Nek dina iki pitakonku kowe jawab kanthi Gusti Hidra Putri Prawajra kowe. Nek dina iki tutuk titiwan jam sasi taun. Dina iki aku njaluk blentre. Maune piye kok wani-wani kowe enggak? Lah sing tanpa kondo sing ya kekawuhan lan kowe sugih ditebono Hidra dadi wong konku. Nek ana dongenge kaya apa, nek critane kaya apa, nek sejarah endi? Ayo. Yo, Takon. nalika aku isih cilik jenengku Raden Gembong Kamijaya Panutan mong saka Guru Sandi. Sing loro kalau menurut ndak ngomong siji, karena sing dari bocah kontanante. Kowe dadi cadah rumajane Bathara Kala. Iya. Lah, saiki jenenge apa? Tak. Iki kalau bocah ngomong siji, wis dadi mangsaku. Yen kok alang-alangi, yen kono kuwi ati bapakku. Sapa sing dadi mangsaku? Ngono kowe lali ke bendakmu banjur lali paweleke pentul karo tembus kono. Bathara Kala. Suaramu sok gedhe-gedheake rumangsa kaya ora tandingane nanding kadigdayan. Weh, sing pungkasan mau kowe ngandhake. Ngamuke Dewa Kamijaya Alastra Gondolo Mayu kowe kae ora ana padha wani nyekel. Sing pungkasan ana salah sawijining loro sing wani nyekel, pawongane temane lukas kembaran. Sing diarani irunge becik pentol, semono kae pentol karo cepet pawongane ya aku. Kowe kok yen pancen iki bisa mujuti raga kantiran sukma kanthi didomsok diningkan Kebaya Sita bakal tak utake dadi dipangane walaya dipangane jati dipangane ngono. Tenan janji ya. Kowe bisa ngutake Prawajraku kanthi waras. Duwe bebono gantine bocah kae raga sing kanthi sukma, raga sing kanthi nyawa. Tapi pitik urip Asal kowe kas lain batin dibantu. ning siji dadi pitakonake. Apa kuwi? Raga kanthi sukma sing dikemuli kemul Kebaya Sita artine apa Werdina? Kuwi sing tak kok. Ngene. Apa sebabe?
Bathara Kala kok njaluk raga Kandang Sumu kanthi dibosok diningan dibolosi. Kok ayo. Iku mengerti sing supaya kanggo nyuceni badan sing perawat jagur. Oh, Sing supaya bocah kuwi mituhu dawuhe wong lanang lan wadon. iya. Tekun nggone agamane, Wih, amet nggone pemerintahane. Sing alhamdulillah. supaya bocah kuwi dadi bocah sing solehah ngono lho karepku. Ya Allah ya Rabbal alamin ora kanyono nek tak sawang wujude elek. Ning jebul-jebul gegodone apik kepengin mulyakno ya iki putriku si Prasetyo. Kabeh mau nyawang lan aja rupa kok aja duwe apik lan elek. Nek kabeh namung gegodone nyatane apik ya kabeh durung buktine Bathara Kala utane kanthi wajane Bathara Kala Ana apa? kabeh payun padha kawujudan ya payunku ke bisa wujuti kosok balene kowe duwe payun ya tak wujuti ning durung leko durung pareng senajan to wis kok turuti payunku aku durung pareng malah uga bapak Yayan Arifin lan Ibu Sofiatun ya durung leko pareng mbok menawa kowe tak etok ora nawani ganggu sedina iki sasi taun Widoyono ki arep tidak ngono ndalem bapak yaiku ya ijak Yayan Arifin ana Ibu Sofiatun rumangsa aku kuwatir dina iki rek mumpung ana dina rangga kene ana daleme bapak Yayan Arifin lan Ibu Sofiatun kowe tak kon janji ben dibungokno kabeh para warga sing rawuh daleme bapak Yayan Arifin yo janji kok Ya, tiba betul. Rene aku dijaluk lan penjaluk kowe bisa wujuti. Nek kene Bathara Kala bakal janji kawan. Nah, iku tak ati janji ya. Mulai wektu dina iki. Dina iki Aku ora bakal wani-wani mecak bumine Prawaja. Mula ngene lho, iki nanti janji karo Bapak Yayan Arifin, Pak Arifin saat sawise watan tak kematurin. Muga Pak Arifin lu. Assalamualaikum. Nur saya ini Bapak Arifin ya? Iya, leres. Ini mulai dengan Bapak Arifin yang bersaingan di Tanjung misalkan kepenggak ya makin ngetoki saya dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kupat mualan kupat lepet minangka kanggo sarana. Nyuwun marpasan Gusti Allah Subhanahu wa taala apa dikarepake Bapak Yayan Arifin lan Ibu Sofiatun kabeh wal lukar ing dina Jumat kon kurang luwih tabuh papat iki. Sari bobok angkasa ibu kuwi lan nyuwun wasilah kang cikal bakal ing desa Kragagen. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngaten Pak Gede, sing jenenge kupat luar. Kupat luar. Kupat luputing sampeyan ketangga teparo napa man njaluk pangapura. Jenenge kupat anu. Lah, jane niki putri panjenengan wau sampeyan tembokake pancul tembami saking sampun rampung panggawatan niki kula balekaken sampeyan malih monggo.
nek sampun pesapan tampi niki mangke gombale putri panjenengan. Lho kok gombale ora wong jaman wau niku sing dikeke niku gombale setuku bati mau. Niku padha to jiwa ragane dan gombale iki mangke sampean kudu dadah sampean sampean jawab bismillahirrahmanirrahim. Aku ora mlebu gombale anak sak bakal aku kubur sengkalane anak bojoku sekira selamat rasan patah selamat dipun bisane luka kudune disibar papane sali bapak Allah apa iki ana godhong kluwek, godhong apa-apa, godhong alang-alang, wadine apa? Urip-uripane telu wernane siji alang-alang godhong apa-apa, telu godhong kluwek. Kabeh kau ngomong ngerti. Godhong alang-alang ora ana sawiji apa-apa lek duwe gawe utawa ngruwat bapak Yai Malaripit. Loro godhong apa-apa ora sejarah bakatu ngomong. Godhong kluwek, kluweke lebih sabar ruwatan iki oleh bebrayan bapak Yai Malaripit karo Ibu Sopiatun. Kapai gasal acar ala sawiji apa-apa ditebake sekalane dicaketi rezeki barokah diparingi yuswa panjang mergo gemaripun putri iki diringkan sesuk dadi putri ingkang salehah kan keluarga sakinah mawaddah bisa esuk wasa ini kudu tibak papan Allah Akbar Allah Akbar Sabarotik Pakistan Bandung. Allah Akbar. Oh, sehari kerja tip Pakistan Bandung Pak ya apa maksudnya? Kendel tiba pakai juga aten-atenane bapak Yana Larfi Sakwarga Sopiatun mau nek kedeliring sok kapan ya aku iso ngeluari gua suketani kudu sing ngajarani Moroko Turwatan jarine wong Jawa kae ya ana siji ya duwe antang anting iku kudune dewa bisa wae iki dina iki kelakon rasa bunga alasan Pak piye lagi nek dene pasung pecah apa sebabnya sakjane kendel kok kewane iwak lele loro sakjane kendil kae dibanting kok jebudil loro kae wedine manusa ning alam donya ki ana loro apa kabeh ana alek kudu apik ana bunga kudu ana susah ana rina kudu ana bengi ana abang kudu ana ijo ana wedok ana lanang ana siji ana ora duwe ana swarga ya neraka wis kaya ngono ya kuwi wedine pasung kekep iku mau dina iki wis ana lanjutane kene atraksi masak berbubare panggowatan iku dilanjutake ana atraksi sulapan mangan pangan apa mangan beli mau nek wis buka iki wis tutup bapak cekap semangko apik ning kula anjene kok ngowat lan mati ndonge enten tanda tanduk sopan sapa santun anta basa lan anta cara kok mboten sepi penggalen demeneng bapak ibu kula nyuwun pangapunten kula atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.